Dikling tak ketak, tak ketak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau berbagi cerita nggih Riki. Ada sesuatu yang mau saya ucapkan. Kira pager manara. Soima. Inul Daratista. Loh. Guyuna. Ayo siapa nih? Ma'e. Gue cuma, ini kita pecicilan ya apa ngir? Untuk pecicilan ya apa? Nyar anakku ngir, melanda anakku kafe loru, terlalu pecicilan kafe. Orang aku nek di dia anakku nek kayu ngir. Lindi, bebek kuap, apa? Jadi ini kita cilik menaripin sopong di sini ngir. Jadi ini aku di anak cilik ki. Edan tuh anak cilik, jadi edan. Edan nih umat, kerong-kerong tuh beca cilik. Umat nah deh enggak nah lagi tak terno keadaannya Pak Ayak nunggu manggir nunggu nih Pak Kering Pak Kering nih gak metu gear lagi tadi nunggu mah deh nih lagi mau jadi arifin yuk nunggu lemes Pak Ayak tak teko iya Pak Piki bakal tak tekoi Dimas nang omah gir ngger pake loro ndek ini nang omah dek. Piye lorone piye? Pak. Wis mari. Pak. Piye? Sing mbok rasakno piye? Lemes ngirimu lemes. Mau gue ber betul nak aku nengguri rorok ini ini ambruk muntah-muntah mencret sirai muser-muser terus lemas diprok gak iso anu gak iso ngatek ya aku bingung kabeh mau terus tak pewarno tak parno keringet gue lah sakbak keringet ini sakbak gear mau jadi api sakbak setengah tak terus tak tangkal. Aku dia penangkal ngir, tak pewarno apa juwae, terus tak kei minyak putih, tak blubura, tak weroi, bar tak koroi, terus tak lapi, bar tak lapi, terus tak keluar bini tak udari kabeh, terus tak suwali ini, bar tak salin, tak gawe no, cicik sirai ngelurus mau, gue Pak Bambang yo aku yo jalur obat tok, jadi ini yo gak apa jenengi yo ra yo gak wong gak sak wonge piye rasanya madhep prina. Rasane piye? Dadi lemes ya awake. Ayo mbuh yo gak mangan apa-apa Pak ngiri iki yo wis yo wis. Mare udo ae lho koyo ulo kisi ngir. Dek niki senane kipasan turu blucet kipasan. Ana-ana angel. Ulo wis koyo ulo dumung lho mah klamben. Dikon klambi ra ketang sak uwek ngono ya mah engger sam. Awake lemes ndekne. Ijek lemes serine nang ijek ngelu. Ijek ngelu apa ora? Gak. Ora. Wah jombo jombo embo. Embo apa ora? Ora embo-embo engger iki tenan ndek. Mulane Dimas nang omah, ijek nang omah. Jadi kau pun metu kyo piye? Wes ya tu nggak no pahit nang waras. Anu ger, anu pada risak ki karek. Loro ni aku ni nematan sedih karek. Lora. Dek kaya kok nguarit tiba dek ping telu ping papa nyebut nyebut sak gulu yo. Rapi pi sak iki kok pegi nangop pahit kok yo. Apa apa sedih loro. Angop. Imau yo put tenanan kira ini. Aku ti. Wis nang mari ya. Aku tak ngaji, tak setane iku lho sing anu ben ben anu ya, ben minggat ya. Tak ngajekno. Wis tunggu ger. Wis nang waras. Ngono nek anu 4 jam ngombe obat neh. Ngono nek gue esuk nek krasa penak kon nggowo Pak Bambang rono. Gue esuk tak kon nggowo Pak Bambang ya ger ngaji, tak ngajekno setane. Baca plek peninggal.
ngaji ki gak pamer gar. Wong aku mapet belajar karo anakku kok. Lah nek ngaji anu nek mejane ampun di bawah yo ger. Lah masalah yo sing gawe yo ger. Wis ora gawe dang koyo ngono gawe kok sak ngonoan. Berarti wong sing gawe kuwi kayu yo gak godak yo ger yo. Wong gawe kudune yo dhuwur. Kali tinggi. Wis tak pasang dulu yo. Duduk kene wis yo, dadi nanti kene yo ger. Tapi nek edak matane yo bler kok kita golek kacamata, oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi lek dambis nek omongan ning arep Al-Qur'an kudune Al-Qur'ane ditutup. Terima kasih yo ger. Ya Allah, subhanallah anak-anak padha ngerti padha apa jenenge? Lek damis ngene kleru ngene selalu mbok ingetno yo ger yo. Alhamdulillahirabbil alamin. Lan macane lon-lon. Terus enek-enek macane panjang dawane main-main doa aku dek kaki yo ngaji ki tak kandani yo ger aku ki ngaji-ngaji ki ngono ku lho ger rasamu ngono ku yo apa sing iso diwaca kan aku wis dek jaman kan dek cilik wis diarani bis apa ya wis pokoke alif ba ta rono rene apal terus wis anggere iso maca ngono wis lan bar kuwi yo terus wis ngger wong ora pondokan ngger wong yo ngaji-ngaji biasa dek jaman kae iki ngono kuwi sam ora betil tenanane gak enek anggere wis iso yo wis dadi panjang dawa ngono iki wis pokoke anggere iso dadi iki kurang pamane ngono kurang ilmu kurang tas duit kas tas sapa neh piring kuwi gak pateo maksudnya iki yo diwarai tapi yo gak koyo cah saiki iki lan iki maca ngene nek kleru yo dibenerno dadi lek dami tak kei konten ngene lek dami tambah ilmu tambah kepintaran oke okay? Tak buka yo nger iki macane sekedhik mawon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب اغفر لي ولوالدي والمؤمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان Alamalhul bayan At-tamsu wal-khamaru bi-khusban Wa najamu wa tajjaru yasjudan Wa sama'a wa fa'aha wa huwa du'al misan Ala ta'qai fil misan Wa aqimul wasna bil-histi ولا تحسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها كياد والنغل ذات الأخمام والخبز الأسفير والحمد Walhamdul asfi warraihan Fabi'ai ala'i rabbikuma tukadiban Khalaqal insana min sasalin hal faqar وَخَلَقَ الْجَنَّةَ مِنْ مَارِجٍ مِنْ نَارٍ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا
matu kadiban rabul mazriqaini wa rabul magribain wa bi'ai ala'i rabbikuma matu kadiban warajal bakharaini yaltagyan bainahuma barzakul la yabghiyan wa bi'ai ala'i rabbikuma tukadziban yahruju minhuma al-lu'lu wal-marjan wa bi'ai ala'i rabbikuma tukadziban walahul jawwarul munsha'atu fil bahri khal a'lam wa bi'ai ala'i rabbikuma tukadziban kullu man 'alayha fain fayabqa wajhu rabbika jalali wal ihram wa bi'ai ala'i rabbikuma tukadziban yas'aluhu min fis samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi shay'in wa bi'ai ala'i rabbikuma tukadziban sanakhrujul lakum ayyuhal sanakhrujul lakum ayyuhas saqalan wa bi'ai ala'i rabbikuma tukadziban ya mahram ya makhshar al-jinni wal-insi in istata'tum an tanfudhu min akhtari samawati wal-ardi fandunu la takhuduna illa bisultan wa bi'ai ala'i rabbikuma tukadziban yursyalu alaikum suwatu min naru wa nuhasun falatan tantashiran fabi'ai ala'i rabbika ma tukadziban fa'idhan saqqarati sama'u fakanat wardatan wardatan kadihan fabi'ai ala'i rabbikuma tukadziban wa yawma idhin la yus'alu an dhabihi insu wa la khayya jay'an fabi'ai ala'i rabbikuma tukadziban yu'raful mujrimuna yuraful mujrimuna bisimahum fayuqadu binawasi wal akhdam wa bi'ai ala'i rabbikuma tukadziban hadhihi jannatul lati tukadzibu biha al mujrimun yatufuna bainaha wa baina jamimin ayn fa bi'ai ala'i rabbikuma tukadziban waliman qafa maqama rabbihi jannatayn jannatayn wa bi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban dawanta afnan fa afnan wa bi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban fihima aynani tajriyan fabi'ai ala'i rabbikuma tukadziban fihima min kulli
فَكِهَاتٍ زَوْجَانِ وَبِعَيَّالَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ مُتَّكِئِينَ عَلَى فُرُوزٍ بَطَائِفُهَا مِنْ إِسْتَيَّابٍ مُتَّكِئِينَ عَلَى فُرُوزٍ بَطَائِنُهَا مِنْ إِسْتَبْرَقٍ وَجَنَى الْجَنَّتَيْنِ دَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فِيهِنَّ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ لَمْ يَدْمِسْهُنَّ إِنْسٌ قَبْلَهُمْ وَلَا جَانٌّ الجزاء إلى الأحسان إلى إحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتين فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهمتين فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاحتين فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونحل ورمان وبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قيرات كسان فبأي آلاء ربكما تكذبان قرون متقشرات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يدمسهن إنس قبلهم ولا جان وبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبد حريين كسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. صدق الله العظيم. يا الله ما سقط كل شيء غير قرية الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. القرآن ولا تنين أنا قرآن غير قرآن garisan lagi ya, terus di toko lah juga ya, terus dek damis selawatan pondokan juga ya, terus mana dek damis pondokan dek damis, matur nuwun saurungi juga, nek enak klera kleru nek dek damis sepurane ger, mas di sing deloan mau pondokan aku diguyu ya, aja guyu juga ya, jadi gue nek komentar miku dek damis si kleru kurang apa juga ya, dek damis siapa yang gelek guru-guru sapa nggih. Guru wis tuwek iki kleru kabeh nggih. Nek kae marahi gurune ya ngono ya dadine lek kae yo ngono, nek kae ngriso ngaji ngono ya wis nggih. Nek saiki iki pancene wong wis sedetil-detilnya kudune ya di sekolah nang pondok. Wis ngono ya gar ya setane omahe Mak Damis ben padha minggat. Ya konten-konten ngaji ngene iki ya tak isi nggih sithik-sithik, tapi nek ngaji ndak apik tak ketokno terus nggih. Yo ya diketokno ya ora. Anak-anakku ki aku ben ngrungokno anak-anakku setan anak-anakku ning omah ki ben padha minggat no. Wis ngene ya, Ger. Nah, nek klera-kleru nek dame sepurane ya, Ger, muga-muga anak-anakku nopo-nopo padha seger waras, ora kalangan apa-apa. Lan sing ngape bayi ya muga-muga ndang dikeki bral-bral kan ya. Aku nek wong bayi perjuangan wong bayi ki abot banget, Ger. Loro yes kebanyak olahraga nggih nek kowe bakbuk ae pancene yo anu nggih
Jadi banyak olahraga, banyak apa lek Damis dek kayak umur 44 lek Damis bayi tanpa nganggu sisar, tanpa nganggu sedotan, tanpa marik-marik nggih. Jadi umur 44 lek Damis bayi normal nggih. Teko kene nang omah kene iki wis nglarani pembukaan satu, teko kono brejel langsung dibuka mawak. Nah, jadi aku dek kayak didenteni karo bidane wis tuwa, bayi banyak ngene gak nggih. Mun kuwi karek sing kosong saiki saiki klodom anger bayi kudu dibedel. Aku pengen anak-anakku nang kono rasa dibedel yo nggih yo. Banyaklah olahraga. Dadi nek Damis deke dodol lulus dino numpak motor terus bayangno jam lurus budal bayangno ngantek kadang ya jam 10 jam piro lagi mulai wis ngono terus ya terus rada weteng gede kita kurangi jam 5 ngantek jam 12 awan jadi numpak motor mungkin siletku tak kayak nunggu ngarep biar mondol ngono pas aku ya tetep nekat san. Alhamdulillah kuwi dadine bayine penak gir sam. Dadine uga nek kowe nek babuk-babuk yo bayine yo angel ngono yo terus buka-buka anak-anakku sing kono sing urung di keturunan buka-buka nanti paring keturunan yo gir yo nek Damis ora iso ndonga napa lan sing ape nyalon-nyalon apa mau jarine Pak Lurah apa perangkat desa yo semoga-moga kabul gir hajate wis apa ae dadi hajate muga-muga ya dilaksanani ya nggih muga-muga diijabahi karo Gusti Allah. Nek Damis ora iso mau apa-apa muga-muga didono sengkalane dicedakno rezekine ya nggih wis ngonoe. Konten Nek Damis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.